Siti wancine paring lelipur ya nok ya. Monggo Mas Min katuran pambuka saking kula sak kanca. Gilar Retri Budaya Micil saking Tempuran Blora Mustika. Ampun supe nggih kagem sedaya kemawon. Monggo Mas. Bikin suasana panas yo. Niki Mas Sonen apa Mas? Sonen apa Mas? Gitu. Oke. Musiknya lebok no kontrol Mas. Monggo mirsani PTP Toyo. Ketoprak asri Kabupaten Loro. Ayo sedulur kena nekani Telung dino makarya rono Telung dino balinan kene tetep semangat Sing sedino alun dedonga Gilar budaya mugi ojo Buat Mas Diva, mohon kontrolnya ya Mas ya, biar anakku nek goyang semangat yo. Musiknya gak krungu Mas, mohon maaf ya Mas ya. Ayo coy, monggo mirsani PTP Joyo. Ketoprak asli Kabupaten Loro. Ragine bojo iso ditoto. Ayo sedulur kek tenekno. Lek KTP pancene oke. Alhamdulillah pambuka saking kula sak kanca katuran wonten bojo kalih. Didukung bareng AJM Production juga live TikTok Blora matur sembah nuwun. Ayo goyangane bolong.
sampun jajal nok bapake. Mpun Pak kados ngiki ngoten. Sampun. Ora. Oh nek ora dikeki tenan kok banget. Hayo coy. Lho ditakno mbok ditakno. Gak usah. Tenang. Gak usah, Mbak. Gak usah. Gila aku. Gak usah, Mbak. Nomor 1. Laris. Kowe tega nglarani. Sisi. Usahaku wis ra kurang. Hatiku wis potongan. Awe lungguh. Duwe empe ilang lho. Ketemu kowe Saiki pinter. kowe
budaya. Kandhen yo. Ayo cok sing menjeng-menjeng cok mbok bentuk mantu wong kene coy. Ayo coy. Ayo, ayo, ayo. Maju ora ketok. Margone maju. Yo yo yo. Ayo. Mbok melak ya. Pokoknya. Ayo coy, wayahe lho coy. Miring-miring yo, miring coy, miring coy. Lho Pak, mentul-mentule ngene mosok 100 njaluk susu lho Pak. Apike ngene lho ya Allah ya Allah. Ayo sus. Sabdo pandita ratu Pisliramu Nadyo sisengku Nadyo sisengku Gusti ilahi Renaku pandita Gilar Tribudaya. Hiyo, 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 hiyo. AJM Production Nononi jomono Nononi jomono Ayo bolong. Tak gendong kemana-mana. Kak Soy. Ready sus. Sabdo pandita ratu Enek aneh kok gak enek. Anak sayangku yang punya pesona Yesi sini nok.
Ben lah, cah iku lagi Iku ngono galau. tunggale apa ora, Mbak? Iku jane ora barang gaib. Ngene iki mang ndak sapa le, Mbak bature ora diumani iki mang. Mboke iku lho teko nguri, tak kira iwak jebule laos. Lah malah kaya ngene. Sisi. Sisi. Iki lagu apa lara untu iki kok? Ayo tau, ganjel tau. AJM Production. Ono iku nih. Kilar Tribudaya. Ayo. Tekmu mentul, tekmu gandul, efleknya gadul-gadul, tak sogok, dundutin. Apal pora. Kowe malah kaya kucing. Kok tak jotasi lho. Mbak, sotekku kudu pipis iku piye? Mbak pesan. Loh kadani kok. Sisi. Toh ganjel toh. Yesi. Jarene nek wis megol disawer. Aja kesusunya. Ayo megol yes. Ayo yes. Hei. Tekku mentul, tekmu gandul, efleknya gadul-gadul, tak sogok, dundutin. Menjadi kenyataan. Semoga harapan ini bukan hanya Ayo lho Pak. ku terpesona nuansa indah. Ku terpesona
ganjel toh, ganjel toh. Mas. Iki lo, nyoh, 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 nyoh. Hei. Aku ingin impian ini menjadi Kok. harapan ini bukan hanya hayalan ku terpesona nuansa indah ku Rasa penak mantuk-mantuk, walah kaya aku iki. Jangan protes, jangan protes, jangan protes, jangan protes. Penyanyi anut Mas Orjen, jangan protes, jangan protes. Iki tumone ndak ijek becah. Jehate cah iki.
tembang dua lagu ya. Yang punya jambu alas pindi lato-lato sini, Nok. Sini. Nah. Ayo Mas Son. Bojomu kasih sesuk-esuk Hop. Mas, lambene sampean cocok ning kono. Tak jeloki aku engko meteng lho. Ayo Mas, sing meteng aku mau kono, Bu. Heh. Kelingan manis sesemi Manis sesemi. terus kelingan rama kebune terus kasih sayangi Oh iya. patiku dadi bojone bojomu kasih ingin sayang awake duwe bojo ora ternolong wis kadung tresno Ayo bono. ada Jiva Audio Bilar Tribudono. Kecambu alas putih ijo sing kakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ayo dirambut Ayo Pak Samoni Pak anake Pak. Hei hei manis rasane sengaja bilas tanteni rondone soy. Pak kerso duet napa mboten, Pak? Kerso duet napa mboten? Mboten. Nek pasrah biasanya 20.000. Aja diguyu lho Pak kancane lho Pak. Biasanya Pak iku nek dipoyoki ngono langsung metu wae. Metu apane ngono? Ayo nak. Ayo nak. sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno Mas Mi. rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni Satu tembang pamundutan saking Mbak sampun katuran nggih Pak. Bilar Tribudoyo juga ACM matur sembah nuwun. Karo ngeranti Doro Ayu yo. Sikile diangkat yo coy. Tok kacang kutok, tok kacang kutok, tok kacang kutok, kacang kutok, kacang kutok, tok kacang kutok, tok kacang kutok, tok kacang kutok, kacang kutok, kacang kutok. Waduh, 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 tangi turun aku, kacang kandang lawak, kandang aku kosok aku, foto sepet kabeh kowe foto dengan suruh, foto sama sirakan kapan kapok belok. Aku lari tenang, aku orang keringat. Mau jadi koko, aku juga tidak mau. Koyo
samene wae ya nok ya. Mengko bengi ditutuk nomornya. Monggo-monggo Ndara Ayu.